Reng, aku lunga ya, Reng. A a. A a. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. A a a. Wes, wes, rasa nangis. Sesuk nek aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe ya. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon genggam. Ya, dadi awake dhewe iso omong-omongan. Engko tak tukoke sing apa jenenge iki Android. Blegegeg, ugeg-ugeg sak dulita. Mel, mel. A a a a. Semar iki sedih kok ya isih iso mbanyol ya, Tru. Dhewe ya ora ngerti kok. Wis ora kurang lehku ngandani karo kowe. Jejering wong tuwa ya ora bedak-bedake antarane anak siji lan sijine. Gareng ya tak nehi sawah, Petruk ya tak nehi lemah, kowe ya tak nehi sawah. Supaya mbok olah sawah mau iso dadi dadi srana pangupa boga. Omah ya tak wenehi ora ketang ming cilik. Gareng ya tak paringi, Petruk ya tak wenehi. Kowe ya tak wenehi. Paribasan jeneng anak mono mung nglungguhi klasa gumelar sing gelar sing babat-babat wong tuwa. Aja nganti ngilang-ilangke karo jenenge wong tuwa ingkang kudu iso muktekake kelawan anak. Ning kok kowe puguh arep lunga, tembungmu kowe arep merantai. Ngawur ta, Bapak. Merantau. Iya, arep merantau ning tanah seberang. Ya ta nek kowe engko kuwi neng kono kuwi bejo. Wong sing jeneng wong urip kuwi wong pinter kalah karo wong bejo. Wong wasis kalah karo wong bejo. Nek ora bejo kowe tekan kono malah uripmu keserakat. Sing arep tok sambati sapa? Ora duwe sanak sedulur, ora duwe kanca, kudu babat-babat saka kowe golek srawung kiwa tengen nganti srawungmu jembar wekasan kowe entuk pegawean kuwi ora gampang, Bagong. Nggonku nangis ki ora nangisi lungamu ning bakale nangisi kahananmu eneng kono lho, Le. Bapak ora iso apa-apa. Nganti kowe sesuk sambat arep sambat sapa? Ora ketang mung lawuh uyah ning nek kumpul kuwi dadine ya ayem pikire ora kok pisah-pisah. Saya nek nganti ngerti bendaramu Pandhawa engko dikira Semar kuwi mbedak-bedake anak-anake. Nek Gareng Petruk tak mban cindhe, nek kowe tak mban siladan rak ora prayoga to, Bagong. Pikiren ya bojomu tok tinggal. Anakmu ya tok tinggal sik makani sapa, Bagong? Pikiran to, Gong. Aku ki ya kelangan nek kowe ora ana ki terus iso sing dijak mbat-mbatan rembukan omong-omongan sapa. Nek kowe lunga adoh, nek cedhak mono aku iso marani, nek adoh neng tanah seberang. Mongko sing jeneng tanah seberang iki mesti ngliwati laut. Aku ora iso tekan kono nek nganti aku kangen karo kowe piye, Gong? Mbok yo dipikir to, Gong. Aku kelangan nek kowe lunga ki. Sepi mengko karang kadempel. Mongko nom-noman do tekan kene iki mesti do seneng karo kowe. Dadi ngejak gojek karo kowe. Nek kowe ora ana, ora ana sing iso ngladeni nom-noman. Ah, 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 ah. Dipikir to, Kang. Iki kok kaya nunggoni wong lara to iki. Semar nangis, Gareng nangis, Petruk nangis. Ngene lho, Pak. Wong kuwi aja monopoli. Apa, Kang? Monopoli. Kok monopoli? Ajek kuwi lho, monoton. Monopoli. Wong kuwi aja monoton. Aku ki mung tok nang sawah, apa sateruse aku kon nang sawah? Heeh. Sateruse aku kon ngluku sawah. Nggawa kebo tekan sawah. Mongko aku anggere nggawa kebo ki tangga-tangga do ora iso mbedakake antarane aku karo kebo. Wis. Piye? Ngene, Pak. Aku lunga, kuwi aku ora ninggal kowe, ora ninggal Gareng, ora ninggal Petruk. Aku golek apa jenenge kuwi kamukten kanthi caraku dhewe. Justru aku lunga ngene bapak kudune bangga. Bapak kudune anu jenenge atine bombong. Anakku gelem ninggal wong tuwa, golek pepadhange ati, golek kamukten, golek derajat pangkat. Upama sesuk aku nang paran ki sugih, aku tekan kene bapak tak gaweke omah, Gareng tak gaweke omah, Petruk tak gaweke jugangan. Mbok sing apik le omong le ora. Ngono lho. Dadi aku ora tergantung karo bapak. Aku ya isen namung isane mung nyadong karo bapak. Bagong kae nggarap sawah jembar. Ha iso wae mung kari nggarap. Wong kae dheke bapakne lek ngekeki bapakne kuping ki panas Pak krungu kaya ngono kuwi. Aku bangga nek aku iso justru aku lunga mulih bapak tak tukoke lemah, Gareng tak tukoke lemah, Petruk tak tukoke lemah. Dadi garap kuwi jenenge anak sing iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Mendem kok menjem. Ngono lho. Dadi lungaku iki aja do ditangisi. Kowe mestine kudu bombong. Gareng ya bombong, Petruk ya bombong. Ngono. Lah nek nganti kowe nang paran kuwi ora iso mukti. Ha? Kowe nang paran iso ora iso duwe dadi wong sing kecukupan. Kowe ning kono malah uripmu kuwi ora kepenak. Terus kowe ngapusi karo bapak. Ha. Kowe mulih mrene, saksuwene kowe eneng kono, eneng paran adoh. Janjane kowe neng paran rekoso uripmu mung mergo kepengin gawe bombong atine bapak, kowe tekan ngomah, kowe nggawa kendaraan ning jane ming le nyewa. Ayo. Kowe nggawa bondo brana picis, lehmu utang saka kono tok go bali rene. Bareng tekan kono kowe mumet sirahe. Ngono kuwi akeh lho. Ngono kuwi pirang-pirang. Men dikira sukses. Nyewa kendaraan, niliki wong tuane. Lho Pak, kendaraan aku wis tuku roda papat. Ngono kuwi pirang-pirang. Lah apa aku tau ngapusi karo bapak? Saiki ngene. Nek aku nang paran ki engko mukti, aku mesti ngek kabar. Nek aku nang paran ki engko ngrekoso, tak kira aku wis kulino, Pak. Wong uripku ya ngrekoso tenan. Dadi nang kene ngrekoso, nang kono ngrekoso, kuwi padha wae. Nang kowe nang kono ora duwe kanca. Wah, Bagong ki golek kanca gampang, Bagong ki wong grapyak semanak. Ngono lho. Aku ki grapyak semanak tur seneng njupuk nggone wong liya. Dadi akeh kancane ra ketang dipolosi kek. Bar nangis kok guyu nek. Kowe iki nek omong sok aneh. Om golek kanca kok dadak dipolosi kek ora. Ngono lho, ora usah do ditangisi. Aku sowan bapak ki aku nyuwun berkah pangestu. Pangestune wong tuwa kuwi ndayani karo uripku. Aku nangis ki semelang nek tok jaluki dhuwit. Engko nek kowe njaluk sangu, mongko aku wis ora duwe tabuhan. Nabuh cengele kuwi apa? Tabungan kok tak. Heeh, tabungan. Wis entek tak nggo berdiam diri selama lockdown iki. Lockdown, lockdown iki. Wis Kanggo nutupi uripku. Wis nang ngono aku ora arep njaluk dhuwit. Ora, Pak, aku mung njaluk pangestu. Siji njaluk pangestu, loro saanane aku ki ana. Saanane ya ora ana. Ngono ya, Pak. Pangestune bapak wae tak pundi ana ing jejimat. Muga-muga dadi pusaka. Kowe aja lali Pak pendak salat ndongake aku. Iya, iya. Heeh. Heeh. Ngono ya. Muga-muga Bagong aja muni Bagong ning kono ora ana apa-apa. Engko ndak aku ora ndek apa-apa. Bagong nang paran dadi wong mukti, dadi wong sugih, iso mulyake wong tuwa. Ngono ya, Pak? Iya, iya. Heeh. Wis ikhlas, ikhlas, ikhlas. Wis nek ikhlas titip bojoku, mantumu kae. Iya, iya, mantuku sing mentel dhewe. Nek ora tok tresnani to, Pak? Sing jeneng karo mantu iki aku ki tresnane ora. Apa aku tak turu nggonmu? Wah. Aku njur nekat sumir ora. Ning titipi mantu kok arep turu nggone Bagong. Tak gula wentahe mantumu. Putuku ya tak gula wentahe sing apik-apik. Nah, ngono karo putu kok. Isok dikeki dit. Iya, iya, heeh. Wis ya, Reng. Aku lunga ya, Reng. A a. A a. Aku arep bakale kangen karo kowe, Gong. A a a. Wes, wes, rasa nangis. Sesuk nek aku dadi wong sugih, kowe langsung tak tukoke terbelo. Kowe ora ngono, Gong, iki serius aku kelangan tenan kowe ya. Sok nganu ya, Gong, sok menehi kabar ya cah bagus. Mesti, rasa kuwatir. Aku mesti kirim layang. Engko nek kira-kira kowe sugih, kowe tak tukoke sama smartphone. Kuwi lho, telepon. Telepon genggam. Ya, dadi awake dhewe iso omong-omongan. Engko tak tukoke sing apa jenenge iki Android. Atau soalnya ngono aku senang paran semasa Covid-16 iki. Covid-19. 19 wis dienggo puyer. Oh ya wis. Covid-19 iki kowe karo aku isane ming pikol. Wah pikol. Tru aku njaluk pamit ya, Tru. Iya. Hati-hati ya, Gong. Heeh, rasa do nangis. Ngopo do nangis? Wong aku ki bakale ora arep mati kok. Arep mukti. Mula sangonono esem lan guyu. Aja tok sangoni apa jenenge iki? Air mancur. Air mata, air mata. Ya. Aku mangkat, rasa kuwatir. Wis pokoke digula wentah bapak ya. Titip adimu Ipe. Rasa nangis wong kowe tak titipi adimu Ipe senenge ra jama-jama kok. Ha ta. Sing mecahke gendeng kae kowe to. Wong pincang kok liwat gendeng. Ayo gendenge mlethek. Ora Gong, ya wis sing ati-ati ya, Gong. Terus aku makan lunga aja ya, Truk. Hati-hati, Gong. Kene dirangkul sik. Ora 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 ora. Ora ora wis ora ora ora. Iki nek ngrangkul mung njaluk dit ora ora. Ora. Ya saora-orane kowe adikku. Wis ora ora ora. Ngono ya, Pak. Aku tenan lunga iki ora bakal kok ora bali ning golek pepadange ati. Aku pengen dadi anak sing iso apa sembodo muktekke awakku dhewe tanpa pambiyantune bapak, tanpa peparinge bapak. Semareka den prayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani. Trisanya purnama sasi ing ong. Hati-hati ya, Tole. Srangumu wis cukup. Wis asli rasane ngoni wis. Wis tak dudake celengan. Engko tulung tanggaku nek ana sing ngalok mentoke do ilang. Ijolana ya Pak, asline jujur wae tak colong tak nggo sangu. Wah. Ayo dane-danan tenan saiki ora. Arep lunga kok nyolongi mentoke tanggane. Witekno nek ora ngono ndak ora entuk. Wis aku pamit ya, Pak. Ora kena nangis. Kudu sing tetek atine nek arep golek pepadhange ati. Nyuwun pamit, Bapak. Sing ati-ati. Reng, aku mangkat ya, Reng. Oh tak seseli sutang cangkem. Hati-hati ya, Geng. Oh ya, terus aku pamit ya. Iya ya, Reng, sing ane. Ngono wae. Tulung jagake omah bojoku aku engko nek wis mukti do tak kabari rasa kuwatir, Pak. Sing ati-ati, Bagong. Wis ya, Tru. Oh ya, Reng. Apa-apa. Iki kok dadi aku tekan nang alas kok bingung, arep ngulon arep ngetan. Bareng aku ngenut karo krenteke ati kok malah dalane mentok. Tekan ngarep grumbul. Wah, lah iki sing jeneng wong arep lunga merantau iki pancen godane ya akeh tenan. Nek ora tatak tangguh tanggon sing dadi pikire Bagong ora bakal iso mukti aku selawase. Tobat, tobat. Nganti tekan semrene kok yu ora ana sing bantu karo aku, sing nulungi karo aku. Mongko sikilku saya abuh mergo kena racun ana ing tengahing alas kene. Kaki dewa, kaki dewa. Kula turi miturungi dhateng kula, tobat, tobat. Yen nganti ana wong sing mitulungi kelawan aku, yen wadon bakal tak pek sedulur, yen lanang mbuh kaya ngapa wujude mesti bakal tak ladeni nganti temeka ning lahir batinku bakal tak tresnani. Mencurigakan. Neng alas kok ana swara, monggo suarane kaya bintang film Cina. Jan, wah nek ora kuat imanku iso kegodha perkara merantoku ming ora sida kelakon perkara wong wedok sing slamaning. Nek iki nek ora nengke apa ya kelakon wong wedok iki mati nang tengahing alas, wong ora ana wong kemliwer babar blas. Nah tobat, tobat lah kok dadi ana sing nyuwara. Mestine wae ana pawongan. Nuwun sewu panjenengan sinten mbok kula dipun tulungi, kula nuwun sewu panjenengan. Wah iki nek ora tak tulungi cara. Ana piyayi putri kok klekaran ning dhuwur watu. Gek jarike diunggahke. Tangane menet-menet nggon pupu sing abing. Wabuh ta pupune. Gedhe cilik. Tobat, tobat. Nuwun sewu mbok kula dipun tulungi. Nuwun sewu panjenengan sinten? Kula menika namung tiyang dusun sak pinggiring wana menika, nami kula pun Parjiwati. Parjiwati? Kula nika namung tiyang dusun. Waduh, wong wedok kok undang-undangane Parji. Ae ora apa? Ora indah babar blas. Nuwun sewu sukunipun kenging menapa? Tobat, tobat kala wau kula menika pados kajeng nanging dumadakan mboten ngertos sangkan paranipun. Suku kula menika kecocok ri wonten saklebeting wana jebul ri kala wau mawa wisa saya dangu saya abuh kula mboten saged mlampah wangsul. Panjenengan sinten? Kula niki ndhen namung tiyang dusun ning dusun kula tebih saking Karang Kadempel. Namanipun sinten? Rudi. Tobat, tobat. Rudi. Rudi Hartono. Menika olahragawan. Oh iya, Dik. Nami kula Bagong. Bagong, Mas Bagong. Nggih, Dik Parji. Lah terus kersanipun pripun? Mbok panjenengan menawi ngasta jamu menapa to? Wujudipun latri nambani dhateng kula. Nun sewu. Kula ajeng nambani ning kula kuwatir. Sababipun panjenengan kala wau ketingale ngedalaken upas. Lho. Upas sumpah niku lho. Upata. Ah, upata. Sapa sing iso nambani aku nek wedok tak pek sedulur, nek lanang tak pek bojo. Lah nun sewu kula niku pun duwe bojo lho. Tobat, tobat menawi panjenengan kersa lho, menawi panjenengan kersa ning ya apa ya ora kersa. Nyatanipun kula menika wonten dusun, kula menika kembang dusun. Kula menika kembang desa. Kula menika kathah sanget ingkang badhe ngayonaken nom-noman menika sami kepleh-kepleh sedaya wonten ngajengan kula. Kepengin mengku garwa kaliyan kula menapa panjenengan mboten badhe. Menapa panjenengan badhe anduwa dhateng katresnan kula nek panjenengan saged nambani dhateng kula ya nambani wit durung kok ya wis anu ngrembug babakan sumpah lho, mbok ya ditambani sik. Engko nek wis ditambani nek mari ya piye rembuke kula nderek wong kula menika nuwun sewu, kula menika rondo. Wah. Robi, rondo. Putranipun dereng agungan. Kok iso sing kakung seda? Inggih nalika semanten ngethok wit menika ketibanan. Kampakipun piyambak. Mesake. Jane edian tenan. Walah, rondo kembang. Inggih, inggih. Dos pundi? Kula griya sampun wonten. Menapa-menapa sampun wonten. Lan semah kula rumiyin menika tasih nilar mendo menika menawi mboten klintu kawan dasa gangsal. Wedhus 45. Inggih. Wah, kuwi nek sing arep dudu bungkek. Ah bakal iso makani kuwi. Lajeng lembunipun mbok menawi tasih 17. Sapi inggih 17. Inggih. Sawah kula menika nuwun sewu menawi mboten klintu menika 8.000 hektar. Ngantos dipun sambataken tangga tepale. Wah, rondo sugih iki. Iki wae apa ya? Le merantau rasa adoh-adoh. Ngepek iki wae engko terus Petruk tak nehi 1000 meter. Bapak tak nehi 1000 meter wis aku wis dianggep sugih. Menika ugi langkung prayogi ning suku kula dipun tambani rumiyin, Ki Lurah Bagong dipun tambani rumiyin. Bismillah. Kula suwunke kalih sing gawe urip. Bagong kudu wong ampuh, Bagong kudu wong pinter. Ning mung dadi lantaran. Nek pancen Bagong ditampa karo sing gawe urip dadi lantaran waluyane sukunipun Dik Parji. Mugi-mugi saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Kula aturi monggo. Jebul Piyai Wasis Mas Bagong Mbak Tobat tobat nggadahi keprigelan inggih menika metek. Nyatanipun sareng kula dipun petek. Lajeng mboten abuh saged kinarya lumampah. Sakitipun ical. Mbak Tobat tobat wong sing kena ri nggon dhuwur dengkul kok le mijet ditekan dindi. Saluran, saluran. Ngaten nggih. Otot menika saged ugi sing lara nggon sirah, sing dipijet nggon jempol sikil. Niki wonten saluran pembuluh darah sing dumugi wonten ing Kelapa, anu kepala. Niku saged waluya nirmala jati jati lemah mulya. Lah, pupu niku niku otote mapan wonten ing pangkal pupu. Mila mriku niku kudu diurut. Tobat, tobat. Matur nuwun, Mas. Sami-sami, Dik. Lajeng sakmenika kados pundi? Kula netepi dhateng sumpah kula lho. Kula netepi dhateng sumpah kula. Panjenengan kersa kula ladosi. Wah, wis iki godhog sing paling abot nang kene iki. Terus pundi? Kula menika nuwun sewu lho, Randha Kembang. Wonten ing dusun sak pinggiring wana menika. Sinten sing mboten ngertos Randha Parjiwati menika? Sedaya sampun sami kondang, ngumandang. Kathah sanget ing badhe ngayunaken dhateng kula ning kula menika mboten cocok, kula menika mboten mathuk, kula mboten gathuk. Kula niku eleke. Tobat, tobat. Elek nyatane ya iso tetulung kalian kula lho. Wong sing jeneng wong gayuh utawa wong rabi menika mboten terus dumeh bagus. Bagus menika nek mboten saged golek sandang pangan nguntali baguse iku. Bener, heeh. Apa bendina tangi turu meng arep kon ngiling-ngiling rai. Apa bendina tangi turu meng kon mususi rai. Heeh. Mila tresna menika mboten babakan bagus menawa mboten nanging menika babakan ati. Atiku atimu. Leres. Nanging saking menika Ki Lurah Bagong monggo nggih kersa nggih. Sik, sik, sik aja ngono, aja ngono. Aku iki dalam rangka prihatin. Prihatin ku aku ninggal Karang Kadempel, aku merantau. Merantau, aku merantau. Inggih kok bola-bali. Engko ndak dikira lakone ora kuwi. Bagong dalam rangka merantau. Inggih. Lah badhe tindak dateng pundi? Ah sak karepku. Sak karepku engko aku tekan ngendi ngono. Amarga aku golek pepadhange ati, aku nek mung mandeg terus ngepek kowe, terus kowe duwe apa tinggalan saka bojomu pirang-pirang hektar sapi 18, wedhus 45, padha karo aku ora budidaya, padha karo aku mung ngepek kayamu. Tegese tresnaku ki tresna mirunggan, mergo aku ora tresna karo kowe ning tresna karo bandamu. Itu nonsen. Ndak masuk dalam kitabku. Inggih. Lajeng kersanipun kados pundi? Pokoke aku ora iso nek nampa kowe. Ning kula upami meksa, moh. Aku moh nek tak peksa. Tobat, tobat. Kula tresna panjenengan panjenengan saged maluyakaken dhateng kula. Kula nek ora diwaluyake Mas Bagong, kula teng mriki wis dipangan singa, dipangan macan. Nek ngerti ngono ngerti apa mau tak pangan kowe. Tobat, tobat. Panjenengan menika lho gecul kumarucul kula remen kula menika menawi gadah sema ingkang lucu ngaten menika kula seneng. Tertentu kemawon kula wonten griya menika mboten badhe bingung, mboten badhe susah mergo tansah digeculi dening Ki Lurah Bagong. Seta. Kono omongane ngono kuwi mencas-mencas ngono kuwi suwe-suwe aku iso jatuh bangun lho. Jatuh bangun aku mengejarmu. Tobat, tobat, suarane apike ra jamak-jamak. Bato, suarane kaya Katno. Biyen bekas anu penyekop. Kok penyekop? Sing tukang olah suara kuwi lho, penyanyi. Oh, penyanyi nganti penyekop. Kula nderek ora iso. Kula nderek ora iso. Wis menak nekat, malah kowe tak tegeli dhewe kowe pun. Aduh pukulan. Pukulun sesembahan kula, pukulun pengayoman kula. Boten pamboten ngertos sangkan paranipun jebul. Wanita menika panjalmanipun pukulun dewaning Bagong. Oh ngilang mas sidam. Karing bawono langgeng. Ulun Sang Hyang Bawor Sari. Inggih pukulun. Badhe menapa Bagong? Sayektine ulun memba wanita mau mung nyoba lawan jeneng kita. Jebolan teping tekad kita wis tekan lahir batin nggon kita bakal merantau ning tanah seberang. Nggih, Bu Kulon. Bagong aja kuwatir. Salaku jantara kita ulun ingkang bakal tansah ngawat-awati lan prestheke kita tekan papan kita merantau mengko bakal dadi wong kang mukti ngawibawa Nyakrawati Baujendra. Ana iki wis ora iso disewawa iki. Ngandel ora. Ket tekan mlebu ngalas tekan tengah ngalas aku wis ndonga. Aja ketemu jerapah. Aja ketemu jerapah. Lah kok malah iki ketemu tapir. Monggo tapir ki irunge dawa banget. Aku semlang nek ngono-ngono. Aduh. Ngematke terus e. Gawe ilere nang nggon siung ki tetes-tetes kaya ngono. Wah, jan wis wis. Ning oke, oke lah. Kabeh tak anggep godha pangrencana. Wong kepengin mukti iki kudu wani mati. Pilihane mung werna loro, mukti apa mati. Wis, nek pancen Sang Hyang Pikulun Bawarsari jangkung lakune Bagong mesti kena lara ning ora bakal tekaning pati. Ing Bagong kang minangka sasmitaning dewa. Ing ong macan. Macan iki oke ora masalah. Nek pancen kowe iso tata jalma kaya jlamaing menungsa lumrah. Wis sapa kowe? Tak dhisiki pokoke. Takon karo aku, aku sing tunggu alas kene. Singa jalma. Dudu. Singa Sardula lupa. Dudu. Sardula mangsa jalma. Dudu. Kowe kok apal jeneng macan? Aku kerep ndalekke Ndara Janaka angger bar gara-gara ketemu macan. Aku apal karo jenenge macan. Kowe sapa? Aku Bagong. Kowe? Aku Singa Pratangga. Singa Pratangga? Iya, singa singaning Pratangga. Oh, lanyar jenenge. Seneng tenan aku lakon iki. Nyenengke pokoke. Gawe bunga. Iya. Kowe arep endi, Bagong? Arep lunga ning tanah seberang, kowe arep ngopo? Aku ingkang bakal mbalekake lakumu mergo aku entuk dawuhing dewa kinen mbalekake lakumu. Rawe-rawe lantas malang-malang bakal tak putung. Kaya apa aku sing tekaning pati? Nek pancen kowe arep mateni Bagong, arep balekke Bagong, luwung tok pateni mbane aku mulih wirang ora iso muktekke wong tuaku. Ning kosok baline, lena pangendamu tekok-tekok mungsuh Bagong sirna margalayu. Wah, untal malang. Untal muja raja malang. Iya. Den gulung dening Ki Lurah Bagong wis ora wedi mati. Krana tekadipun ingkang badhe dumugi wonten papan ingkang tinuju. Nalika semanten Oyah Ayu Baskara titimangsa ical wujuding sardula nenggih Sang Hyang Pikulun Bathara Narada. Wah. Weh, weh, hey, hey, hey. Wah, punggulan. Wonten menapa punggulan? Ah, perkencang warudayang pak pak pong pak pak pong mbok bolong kali jode sapa sing gawe? Wis penak-penak dadi dewa kok dadak dadi macan barang. Ah, merga ulun goleki suwijining dewa ingkang nedheng owah pikire. Napa dewa niku iso ana sing edan? Ya iso wae. Dewa kayangan ki ana sing lagi ana owah pikire ya kuwi Bathara Bawarsari. Waduh. Wah, dewa kowe koclok. Apa kita ngerti? Ngerti ketemu aku ae. Muni wong wilahing Bagong tak awat-awati laku jantramu ngoten niku e. Wah, lah pancen senengane iki beda karo titah Bawarsari iki. Nek ora tak rangket tak jak bayi nang kayangan ora gawe-gawe geger jagat raya wis kita le mlunga saka karang kadempel lakonana dhewe aja njagake pengayomane Bawarsari. Ae dewa rada petuk kok kene. Ning sandangane wangun kaya satriya ya, kaya dewa tenan ning kok petuk. Ning saiki akeh sandangane iki ya ngleling ae ning. Rada owah kuwi ya pirang-pirang. Wis ora ana sing ngayomi karo aku, ora ana sing apa ya? Ngeker aku saka kadohan. Wis tekan kene iki mandeg sik rada sauntara. Aku tak mikir bacute lakon iki. Mula gara-gara sikik karo tak mikir engko endinge kepiye iki. Ya ya meres utek tenan tak teruske ah le mlaku ndak malah ora tekan-tekan gone mau.